Sugeng dalu pindho lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun dek niki iramane warga laras iki jan pu enak Mas, jos tenan. Edapi buanter tenan. Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa, Jal? Apa ya Mas, kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya Mas? Penak. Kepenak. Iya. Wah, kuwi romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Nggih. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading kabarnya? Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu nggih. Tadi dari Kediri. Gimana Mas Gading kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis rapopo ning kene, Bede? Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana dari sono sampai ke sini kan. Dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pitok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi. Mas Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Sekarang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karangket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumen Mas. Kan. Pianten bagus kados jenengan. Asma Kinaria Joko Mas. Joko, heeh. Bagus sekali loh namanya bagus. Mas Gading kalau diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artinya ki wong pinter gini. Sing iso wong pinter. Alah. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Dua. Heeh. Apa tunjukan? Kok lali tuh jenenge Gading. Ding itu dingin. Mas Gading kan dingin kalau dicat nggak mau bales. Iya. Duh geletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki ngarang yo. Dingin. Gading. Iya toh, tenan iya, Mas. Sampeyan ki lek tak chat Mas Gading balese iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Karena aku lah nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, berarti ben dibales cepet ya apa sih tak VC wae ya Mas? Langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pagi pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis lho Mas? Nggih, kae sing nyaron pahit. Wu itu bulan. Bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput toh. Aku arep semaput ning Rasido. Ora sah iri dengi tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Tadi wu sudah. Wu mau apa bulan? Heeh, wu ki bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jan. Ya tak balekke to. Iya. Langsung jedul mau ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktine loh. Umpama kapelan ngene iki padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak janjian. Cocok ya. Cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngono. Media kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Ben zamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir ini. Kira-kira Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku wah iki anyar lho iki. Wah baru itu? Oh baru ini. Bagus sekali. Nyilih tapi. Nyilih kok dipamerke. Ora apa-apa, emang kita gleleng toh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra. C. Lek kuwi mau aku wis nganu ya Mas. Wis ora mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. Oke. Lintang Kairo. Li.
Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Oh, ding lali ya. Jana, li ki apa? Iya, Lin. Lin. Lin ki. Kok Lin? Apa ya Lin Lin? apa, Mas? Lin. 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 Lin iso apa ora? Lincak utuh. Lindu kebanter. Lincah. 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 Lincah ki obah wae pokoke. Terus lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus lintang. Tang ki Apa? Tang ki Tang ki lah kancane catut kae. Kuwi tang sing gawe ngano pedah motor ki lho, Mas. Stang ya jenenge. Beda. Heeh. Tang opo ya kira-kira tang ya? Tang ki Apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, oh ki lho. Halo, piye to? Do pengen to. Ada nih kok. Eling mati aku. Lintang. K. Kai wes. Kai. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. K. Apakah Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar iki? Kairo. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Aku ya ada Mas ya. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wes to entek ya. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, nah. Ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Kairo. Pak Wukir ngono. Lintang Pak Wukir. Apik ya anak ya. Apik Mas Jan sampai kaya fotone dhewe diedit ning ndi. Dadi lah kok wah kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang lho aku. New York ono, terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget itu pakai baju Dayak itu. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah, Borobudur. Ya itu antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Didoakan ya Mas Gading. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, fans warga Laras semuanya. Semoga sehat selalu, dimudahkan rezekinya, lancar juga rezekinya, sehat selalu, sukses selalu ke depannya, dan tetap mendukung kita ya Mas ya. Yang pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain, apa kita dolan aja ini yo? Ayo. Sopo sing arep genteni aku nyong? Kamu dolan aku taan. Ya alhamdulillah Mas, ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. Dusun nep desa nggih. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Alhamdulillah. Semua warga melumpuk mriki lho Mas. Melumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Kebak tekan buri kae. Oke. Kae buri dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Dan rame tenan, gayeng tenan malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes? Nggih. Bukan. Ulang tahun. Ulang tahun. Itu beda toh Mas sama? Beda. Oh beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan iso aku. Hah? Sing marahi sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik buat semua warga Karangasem.
Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utange. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Ingkang sampun sepuh-sepuh enggal-enggal minggah kaji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras Ganindra Jatilan. Nggih. Jan iki mau 4 mobil loh Mas. 4 mobil? Iya. Alhamdulillah. Terima kasih nggih khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula matur suwun nggih Mas Bapak nggih. Jan kaya kok Mas. Hari ini kok iso ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebak Mas. Kebak. Iya. Kira 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih minangkani pamundutan Dek Lintang niki. Nih tadi saya sing nyuwun muga nyawiji. Nggih. Gimana Mas Gading? Nyuwun muga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Mang Cobi. Niki. Lah kok kaya ngene Mas tulisannya? Wah, lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk. Sik gatel Mas. Apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputra budaya. Bedoyo lha ta ya Mas. Bedoyo. Aku iso maca lho Mas. Terus bawahe. Bedoyo. Lihat apa ini? Ikut. Ikut. Apa ini Mas? Ucapkan. Mbak Yu dibantu toh Mas? Ucapkan lah, njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi nggon kono kuwi. Nggon kono kuwi. Seneng. Semoga. Oh, semoga. Semoga sedaya dikasih nasi. Apa iki Mas? Dikasih maju. Oh, maju. Majau. Semoga semua dikasih. Semoga sedaya dikasih maju. Maju. Bejane. Kok bejane? Semoga sing wis mbok wis yo. Niki pokoke Pak. Nek diwaca Mas tulisane Mas. Oh, oke. Mugi sedaya dikasih sehatan, rezeki ingkang kathah, bagya mulya. Amin. Wis pokoke kuwi doa terbaik Mas. Nggih, niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang Kuning dan Gubuk Asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nyuwun Yen ing Tawang. Nggih, duet niku terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Nggih. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Heri kok Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Tadi dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Wah, niki tes enten melih masuk lagi niki. Oh, ada yang baru. Nggih, niki. Langsung kirim bukti transfer dulu. Alhamdulillah. Nggih, saking dari Assalamualaikum, kula saking penggemar Mas Gading, Mbak Lintang. Saking Bekasi badhe nyuwun tembang Lintang Asmara. Mugi-mugi Desa Karangasem semakin jaya. Amin. Amin. Saking kula Sarino Bekasi. Nggih, ingkang nyekar Mbak Lintang duet kali Mas Gading. Oh nggih, siap. Nggih, siap. Terus enten melih niki kedap. Niki titip sawer untuk Mas Gading nggih, Mas tuk tanggal
Itu wayangan tanggal 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun langgam yen Tawangan Lintang dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dipinangkani nggih Mas kangge obat sakit kula. Waduh, nggih, siap nggih dipun pinangkani. Siap. Saking Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Wah, siap matur sembah nuwun Mbah Miko niki. Laris dan sukses selalu Mas Gading tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih, siap matur sembah nuwun. Sampun transfer 200.000. Niku tambahane niku Mbak. Oh, nggih alhamdulillah nggih siap. Siap. Berarti hari ini jan mlumpuk ya Mas? Mlumpuk niki kathah niki jan tobat. Pamundhutane wau wonten. Kok jan tobat alhamdulillah Ding. Nek mlumpuk pikiranku sing tobat iki jan iki. Wau wonten. Muga nyawiji diganti ayang-ayang. Terus niki wau yen ing Tawang. Terus kalih Lintang Asmara. Nggih. Oh nggih. Terus napa meneh nggih? Wau tesih enten nganu. Napa? Nyidam Sari. Nyidam Sari Mas Terus Gading. niki terserah sik nembang niki wau. Oh nggih. Niki yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Ingkang tesih slendro-slendro mawon niki tesih slendro to. Oh slendro nggih. Nggih, senten jeblok gundulku iki bare iki. Ora masalah nek aku ki wonge ora masalah kok. Anggere iki kono ban. Anggere awake dhewe iki engko bedhek-bedhekan ki wis suwe banget kuwi. Bedhek-bedhekan tur diselingi karo gathik glindik. Wis suwe banget kuwi engko. Karo kutut manggung. Wah, suwe banget gathik glindik tambah kutut manggung. Gara-gara le bubar jam 3. Ayo nek gara-gara bubar jam 3 lakonmu piye, Gong? Oh iya. Ha iya no iki kamangka jam 4 kurang 10 menit ki biasane ya wis adzan. Heeh, mulane tur iki masalah ya. Masalah piye masalah? Masalah lakone dawa mburi. Umpama iki engko gara-gara rada mblandang 30 menit ngono. Mburi iki sapa? Kacau. Kacau balu tenan. Ha iya mulane iki karo ngomatke jam, Gong. Aja bablasan engko nek bablasan ndak. Ndak bablas soalnya umpama bablasan ngono ki nek sing kanca-kanca ki ora masalah. Ora masalah. Ha apa? Heeh, sing masalah ki kowe. Ha iya. Sing masalah aku. Kamu iki naskah aku ra iso ringgas ta. Lah iya, turise mejang barang to mengko Gong. Heeh. Engko arep melu ngrungokke wejangan ah. Men dadi pinter aku. Iki timbang ora omongane bedhek-bedhekan wae. Wis bedhek-bedhekan wis lawas banget Gong, mbok ora usah Gong. Lah iki anyar lho aku ndek anyarne lho iki. Tak jamin ora lucu wis tak percaya. Ha opo iki? Ayo mumpung iki Kang Gareng kuwi sing kon wangsulan kuwi. Apa kene, Kang? Bedhek-bedhekanmu apa? Kene iki cah pinter, Ji. Kene iki mbiyen ki sekolah ki ya tutuke padake. Heeh iya ya, percaya aku nek karo kowe iki. Saiki tak bedheki bab kewan. Kewan meneh iki. Wingi bar kewan lho. Ora masalah sing ana kewan ya. Apa? Kewan sing ora oleh mlebu pom bensin. Apa? Ayo kowe apa malah tekon genti? Kewan sing ora oleh mlebu pom bensin. Gajah. Ora tetep oleh gajah ki. Jaran. Jaran tetep oleh, jaran ora apa-apa ning pom bensin kok. Pitik. Alah pitik iki paling gur ngopo to? Ninggali rereget paling. Lah tak nyapone. Udu liyane. Iwak ora oleh, ra iso ning daratan. Nek dilebokne akuarium digoreng pom bensin iso aku tetepan. Terus apa? Kira-kira sik kewan sing ora iso mlebu ning pom bensin. Kodhok. Gak iso kodhok. Aku nek ngorek ya. Be gayeng banget ra? Ora. Ora apa-apa ngene iki wae sing penting kok apa jenenge? Dawa banget isian wektune iki soalé nek ora ngomong-omongan ki ya. Ndak ngelangut.
Tur iki ya isih dikancani karo Dik Lintang Kairo. Ha iya no, ya masa adik kan omong-omongan dhewe ya ta. Engko bedhek-bedhekan karo Dik Lintang ki lak gayeng banget pisan. Bedhek-bedhekan pokoke malam ini bedhek-bedhekan. Ning isih ana kutut manggung barang e. Ora apa-apa, bedhek-bedhekan nomor 1 kok. Apa ora kutut manggung sik, Gong? Kok sik. Apa bedane lontong karo tempe? Apa bedane? Apa, Gong? Nek lontong teleponi tempe ki arem-arem. Nek dudu aku lho sing omongan kuwi mau dudu aku. Kowe suwe banget lho, Gong. Ora masalah. Suwe kae nek ora lucu kan ora apa-apa. Heeh. Gayeng ya, Truk ya. Ra. Dalope medune dalope. Sopo? Kae sing jara sandoke. Jara sandok ndase tok lho. Sing selewah kok gur sirahe. Ha ya kuwi karang ya. Wong aku nang omah le apa aja omongan karo aku ki gleleng, Gong. Piye lho omongan? Aku ku pengen nganu Mas, semir ke lho sik. Apa disemir separo terus mengko dinae motif. Tuh. Apa jenenge? Terus dumeh wingi bar cekot sepatu. Saiki wayangan sepatune ora tau copot. Pamer kok ya iso murup kok ya sepatune kok ya. Ha iya. Dipaku kok. Gat mau ki dienggo terus lho, Gong kowe. Heeh. Kaya jaran. Ha iya. Apa sikile iki dadi siji karo sepatu apa kepiye aku ya ora paham. Lho sepatu ora tau dicopot. Rambute selewah. Kaya ngene iki. Uteke kesemir ya kira-kira ya. Embu Gong tekono-ono kono. Aku memeng aku omongan karo kae. Males aku. Malesi nek wonge kok. Omong dhewe to wonge to. Nang ki wae wis ngono kae. Ora apa-apa karang biasa to. Kae iki lehku nemu e mbiyen. Nemune endi, Gong? Pom bensin. Nemune nganu pasti. Pasti ki apa? Pasti ki pasar kewan ki lho. Oh, kae lek omongan dhewe to. Biasa ngono kuwi, biasa. Aku lali nukokke obat nek duitku entek. Mulane ra tak tukokne obat dadi omongan dhewe ngono kuwi. Kuwi kira-kira sing rada tegel sithik dikampleng ora apa-apa kok. Men rada apa jenenge mari sithik lah kuwi. Apa njaluk tak tukokke obat cuket apa piye? Rodam. Wis jan. Aku kok ya iso ketemu karo wong kaya ngono kuwi. Ketoke iki aku iki ditakdirkan untuk berteman dengan manusia-manusia unik. Soale kowe ya unik, Gong. Oh, aku kan anomali. Aku kan anomali. Anomali. Wis ah. Ha iya, mbok kuwi. Sapa jenengane kuwi? Bintang tamu Mbak Lintang kuwi dijak omongan, Gong. Ha iya no ya. Namanya bintang tamu ki. Mesti bintangnya tamu. Mbak Lintang? Nggih. Wah, isih. Kok tumben durung bubuk. Ayo, halo sayang. Halo juga. Kok Mbak Lintang ya, Mbak Lintang? Heeh ya lali karangan ya. Biasane ki amen iki wis antuk-antuk turu kae wis ngantuk. Enggak, aku tadi udah tidur. Wah, aku yang belum tidur ini. Kira tak Nina Bobo. Yo, Nina Bobo. Kemarin aku di Nina Bobo Mas Gading. Oh iya. Heeh. Ora ngerti to nek aku ngenina Bobo. Mulane. Pripun, Mbak? Kabare? Iya, Mas Gading sehat, belum ngantuk, Alhamdulillah. masih fresh. Jenengan gimana? Tasih fresh to niki. Wah, jantenan. semangat pokoknya. Nggih. Nungguin Mas Gading sampai bar pun semangat. Wah, ngantuk semangat gini. nggih. Nggih, pancen aku to. Aku sesuk ki isih sekolah. Oh, sekolah. Sekolah. Aku barang ya kuliah sesuk ki. Sesuk ki pelajaran praktek ki ora oleh bolos. Lah,
Mas Terus Gading berarti sering bolosan ya Mas yo? Bolosan wes. Aku meneng wae soalnya bener. Ora apa-apa lah. Nggih Pak, niki ajeng nembang niki. Kutut manggung sudah ready atau belum Mbak? Aduh. Sing gawe menggur kiwa panggung. Iku do sing dolop-dolope do berkumpul ning kono kabeh apa ya? Kutut manggung nggih. Nggih. Niki enten anune kok gampang. Iya Mas Gading. Enten niki lho iki ana sawerane mau iso ana tak gawa kabeh iki. Dari siapa tadi Mas Gading? Dari mana ke mana? Tenanan loh Mas. Iya ini saya juga tenanan nih. Oh ini malah masih buka liriknya Lintang Asmoro. Sebentar nih HP-nya ngelek-ngelek. Nanti to mau. Nah ini saking Mas Pen-Pen di Wangun Banyumas. Oh nggih. Nggih. Dari Banyumas nggih. Nggih niki request Kutut Manggung. Nggih. Niki langsung kula nganu mawon. Langsung sah ben adil apa jenenge? Niki. Oh Niki nggih. terima kasih Mas Gading. Ame matur sembah nuwun. Kok matur sembah nuwun. Wong durung sida kok matur sembah nuwun ki piye to? Kowe iki ngopo e, Gong? Domonge aku ki Piye to jane iki? bengi iki lagi ngebleng aku ki. Aku ki kowe iki tok iki ketularan, Gong. Heeh. Aku saben dina awur karo kuwi sing sirahe slewah terus dadi melu slewah aku. Enggak apa-apa. Tobat tenan. Grogi ya Mas yo. Tremor grogi. Ora aku kok grogi. Ora guyu kowe. Nggih niki kutut manggung ya. Nggih kutut manggung no. Lenggah mawon niki napa? Wah nggih lenggah to kutut manggung alusan ngono. Lenggah mawon. Ayo iki kapan mulai, Mbak? Saniki Mas. Oh, sakniki to kula kinten benjang. Yo monggo. Ampun gumujeng. Ampun gumujeng. Guyu aku Mas Malian. Wah lah iki karang guyonku ki eye contact tok wae guyon wisan.
Menggur tak matke wis guyon kuwi san termasuk iki. Oh kae to. Dilajengaken, Mbak. Niki lho terus Jawa nggih. Berarti berkah. Nggih Bapak Ibu nggih. Nggih, terkabul artine ngaten menika niku. Niki. Tapi membawa berkah loh. Nggih, berkah terkabul niki. Nyapa to ki Mas maksud iki Mas? Apa? Ini lho Pak sapa jenenge iki? Mas Hadi to, Pak? Heeh. Biasa nek yang meniki iki pas aktif-aktive iki. Yang meniki aktif-aktive iki lagi guminjal iki. Mumpung urung turu biasane pamitan nonton wayang. Anggere gawe story kok ngene iki kok pamitan nonton wayang. Walah. Ke fotone foto wong turu kae lho. Ayo ki pokoke kon manggung kabeh ki kan Mbak Sindane manggung kabeh. Nggih. Dari mana Mas? Ha saking niku Mbak Agnes niku. Baru ketekung. Ha nggih, saking guru ketekung. Ben ora merem-merem wae ngono. Wah aku ngerti kok. Ora. Heeh. Ngerti berarti kan aku melek kok. Apa? Batine. Rasa. Kat mau kok sing dibahas meng rasan-rasan ki. Ayo. Geser. Wo lah wis to. Yo gesere ora apa-apa yo. Oh, hop nek iso jae bar dipakani nek iki. Sing iki kabar dipakani tur intonasine luwih jelas timbangane sing sedurunge kita sing sedurunge iki gur diombeni tok. Sing sijine dipakani jangkrik ngono kae. Sip tenan. Aku kira ngerti bab manuk-manuk ngono ku ya sakune-ngene iku kok. Aku muni jangkrik kok gutut kok jangkrik. Doyan aku guwek tak pakani jangkrik kok. Kene iki ya duwe guwek ya padake, apik guwek kuwi. Apik guweke. Apik. Delok. Aja no. Sing cilik. Oh, isih cilik. Heeh. Urung metu nganune. Ya wis. Wulu-wulu. Wis metu tipis. Tipis, wulune wis tipis. Heeh.
Wis oke apa urung? Sithik ya nek tipis Ya ya. tipis ki sithik. Heeh. Nggih. Warnane rada-rada klawu-klawu ngono kae. Klawu. Heeh. Apa kae? Pul Pak Wasit ki ya iso ndadel ya apik. Lah niku malah lucu ya. Oh, lucu banget malahan jane iki. Tenan meneng-meneng ki seru banget malah. Malah menjurus. Nggih. Mister Bean. Unta dewa iku. Yo anu jajare. Oh, piye? Apik to sih, sing iki kakean baku. Iki saben dina iki dipakani karo campuri baku mboko sithik kae lho. Dadi iso kaya ngene iki. Heeh. Gesere ragong. Ha iya no kudu no. Jajare. Gesere iki apa to jane iki? Aku ya bingung lho ngomong gesere iki. Ya wis pokoke geser ngono lah. Ayo, sapa to Mbak Ayu? Wah, sing iki wis ngancing nek iki. Wis ra iso iki sok dibeleh wae iki sesuk. Ha ora metu kunge kok. Lah ya piye arepku piye ono sing gergeran ngono. Lah ya kowe iki tok-toke nyawang kutut karo do guyon. Agiher lho wis gegrek ngono lho. Lagi her ya monggo. Agiher lho wis kemekelen lho piye. Burung kunge kan apa jajan? Heeh. Ya dicoba kunge sing muni ora. Nek mung tekan her ki ora. Heeh. Gumun aku apa to sing diguyu ki ya. Apa? Dikapakke kok nganti kaya ngono kuwi lho. Heeh. Yo. Kata. Ora tenan to. Bulan wae ki truk sesuk truk. Heeh. Ya aja dibelah ya. Ditongseng ngono lak daginge sithik-sithik campuri kobe sing akeh. Karo lemah sithik. Ya ora enak ya. Ora apa-apa aku kae. Gule apa tongseng sapi. Goleke kobe stok. Karo campuri sendal ngene. Boleh ngunyah ngasih bongkong ngene. Yuk. Lho. Diimbangi karo keyboard. Lah kepiye to nek Mbak Geter iki karang saking trampile. Oh, lah ya mentes saya. Nampil tenan nek Mbak Geter iki aku. Apik dicet. Terampil. Apik. Apik dicet. Alah nesu. Nesu. Saya tua kene saya nesunan. Heeh. Cepetan, ya. Anu Mbah kacamatane pun ganti dereng, Mbah. Aja tingale. Wis rong tok tukoke ya. Oh, lah nggih pun nek pun Wojo. Ojo. kualat lho kok, Mbak, tenan. Ampun. Senut ngono kuwi kok. Wis suwe banget aja dieling-eling aku nek kelingan kowe. Terus kualat iki terus lara untu aku saestu ora ngapusi aku. Bar mune tambang untu kok tubles.
Lah langsung lara aku kae lecet dina kae langsung kene iki wah. Jenenge kualat kok ya. Lah iya aku lah ya wis lang. Aja ngono kuwi karo wong tuwa ki. Aja ora apik ngono kuwi. Wis rong iki mokile manggung piye? Lah neh apa wis? Oh wis. Ya. Heeh, wis lah arep dibelah to. Jajare. Aja dibelah. Ora. Aja dibelah. Ora dibelah. Bedes. Ketularan wae. Ah iya. Yuk, geser. Jebul Mbah Wanda ki iso saru to. Iso saru jebul. Apa hubungane? Sing nyaron karo usul ora kae. Ya wis nek ora. Ora guyu kok malah guyu ki. Sabar Mbah, sabar. Sabar Mbah, sabar. Sabar. Sabar Mbah. Ampun kesusu Mbah. Oh, toh. Seneng aku jane iki. Seneng jame kowe. Pripun, Mbah? Ora. Sapa iki bagi terus? Wah, Bu Wahyu. Ayo Bu Watu. Oh. Kok iso ya? Iso wae aku apa iso. Ih, apa? Yo. Rada kademen nek iki. Piye, pripun? Rada kademen sithik iki. Ora. Ora to? Ya wis. Ora ya wis. Ora masalah kok aku kok. Ora apa-apa. Ora kademen. Ora apa-apa. Ora masalah aku kok. Kademen ora masalah. Ora ning kurang angin. Kurang angin. Hadi saiki. Dikompo. Sampun ya Mas Elan. Pripun? Nggih, sampun. Iki bintangnya warga laras. Yo. Pasti. Ayo Kur, kok Kur. Padake pitik aku. Ya maaf, nang ketrucut kok. Lho, lak mrene Kur tenan to. Wah, edan iki. Lagune Pak Geterno. Tenan iki. Iki kutute bar ngelek keyboard. Ngelek apa? Keyboard. Keyboard. Heeh. Ngerti keyboard ora? Ngerti. Heeh. Ngelek pring ngono sisane. Ora. Tralis wae. Ngelek tralis. Pring sing dawa. Pring apa sing dawa? Apa? Pringmu. Hmm? Gonamu. Tahu weruh ye? Biyen tahu, wis tahu tak dusi. Kan biyen. Saiki ra gelem ya nek tak dusi. Ra.
Boleh tak? Rak berevolusi. Wah, gak aku kok ngono kok ora apa-apa gombane ra omongan. Heeh. Sampun? Sampun. Nggih, pun. Ane lagi pisane. Pindho ya wis ra kuat, Mas. Wis tuwek. Bisa. Mosok to? Piye iki? Ya wis kok, nek wis ki wis kok. Oh wis. Nggih. Diteruskan, Dek Lintang. Nggih, Mas. Nggih. Monggo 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 Hati mangga aku yo. Nggih, ngono ki to.
Ki dong apa ta iki jane iki? Aku ke melu nyenggae kok digeguyu ta. Apik ta mukaku? Andiane kok. Apik ta tukunen. Bahkan nono hatta bahkan nono mano Kok anteng kabeh to, Apa Cak? to, Mas? Mboten apa-apa. Kae lho, Nak. Seneng nyenengake. Tiba-tiba
Sampun, Mas Sampun. Gading. Inggih sampun. Nggih. Samrika minangkani pamundhatan ingkang salajengipun. Inggih menika mongki lagune terserah Mas, yang penting Mas Gading saged. Oh nggih. Balon kuada 5. Nah, anu iki sing slendro lah. Duet nggih Mbak nggih. Saya. Dik. Nggih. Nggih. Oh iya, Duet boleh. nggih, Dik, nggih. Wah, Boleh. jan. Dek. Slewah menapa wah slewah. Mosok ngano, Mas? Napa? Singkong keju. Napa? Iya. Hah? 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 Lah jare mau lagune kuwi. Apa? Singkong keju. Apa kuwi? Wah, apa? Sampruk malane. Kuwi lagu sing kepiye ta modele? Oh ya neng tawang to. Ya ning tawang kuwi Ya. pelok ya. Eh apa jenenge pelok? Pelok ki isi pelem e. Sing slendro-slendro sik niki minangkani Mas Adi mau lho. Ya. Apa Mas lagunya Mas Gading? Napa nggih? Sing apal ki Napa? Kadung tresno oh, pelok tapi niku. slendro. Oh bisa selendro. Oh, Bisa slendro pelok, itu. bisa selendro. Bisa dua-duanya. Slepok juga bisa. Bisa semuanya. Dibawani mboten? Nyemanggaken mawon. Bawanya napa? Pangkurin langsung mboten napa-napa. Slendro ah. Aku ki sira rada momoti engko mikir yen ning tawang iki aku ora pati apal, sih. Mas Gading bawanya Nggih. Mas Gading. Kula bawa. Ya. Kula gading. Mas Nggih. bawa. Ya to jane. Oke, siap. Oke. Siap nek aku. Mas Gading bawa. Bawa. Nggih. Rino wengi. Nganggo suara Bagong lah, ora masalah ya. Dadi ati tanpa dahar tanpa nendra Bagong iso nyengkok ora jane? mbok ki Bagong iso nyengkok ra Gong ra sik mataku gatel lho kayung yun marang slerane tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresna tan liya ambung sliramu satemah lara asmara ngono kuwi Kang mah suara khas kok iki Kak Bagus suaranya Mas. wah sing dialam aku kok sing ao sing aron bagus suaranya Mas oh kamu kok seru banget loh ra apa-apa Kang penyemangat ya heeh penyemangat ra apa-apa penyemangatku mburiku iki lho jan cinta kowe Sekarang siapa lagi? Dari siapa? Nggih kula. Oh oke siap baik Lama tuas katon tejane yen mbok
semut wimbo patut nyoto jati komrati pisah sareko wis bento seneng ra masalah pacaane sarwa asri drobah tengku tansah kuwur eman wos lumayan ambung limas para aduh tan lilope sasrekmo mongko pacaane sarwa
batenku tansah eman pos lumayan ampun nikmat paraning yes weh ame to Sae. sae Sae, Jan. dan kepinuk tenan sae terus Kayang kok, Mas. selalu ya gotong royong nyambut gawe rekan jadi kene apal gong rak meng kuwi kok meng apal gotong royong nyambut gawe rekan kancane kuwi mau ayo Nggih, pripun Mas Gading? terus enten apa ki mau Tasik wonten? iya ning Tawang ya Tawang. Nggih. terus karo apa meneh ya sik tak tilekane ya Nggih. ora iki mikir kok jeglak-jegluk dhewe to iki iki lho canulan iki lho setekluk-tekluk iki lho Masa kudu tak pegang nih, Mas? lah aja Kan kene ngene. aja atuh apa ki mau oh ya ning Tawang ya iki si anak ya ning Tawang ki mengko lah penutupan lah iki sak lagu rong lagu ngono Oh nggih, sinten? nggih to Nggih. sinten nggih sing Bu Wahyu kirane klasikan ki nyamleng tur wis nyamleng ngampleng jan jos nyes ayo nyes nyos Bu Wahyu Halo, nggih. ra nyuwun apa ya kira-kira sing sip napa sing sip kaya to ular kambang apa ular keket apa ular jaran sandong iya ular kambang nggih Bu nggih nggih sip kan ular kambang ayo Bu Bu sapa ora ngerti wong tekon aku rujak apa aku ora ngerti Urip ning ngalam donya
Yuk. Jangan nyamlang tenan. Heeh. Penuk tenan, Gong. Penuk genah penake. Ngres muni klasik ngono, buh. Sip tenan. Jos tenan. Oke ngopo ya Don ya kowe. Sak lagu meneh. Terus lagi penutup. Berarti saya arep nembang pisan meneh, pindho meneh. Heeh. Saiki gentenan sapa ya? Mbak, sapa ya kira-kira ya? Bu, Mbak. Sik aku ya bingung. Mbak Orisa. Ada merem kok. Terpantau iki. Wis ra iso rasan-rasan meneh nek wis do ngantuk ngene iki wis. Berarti bahan rasan-rasane entek nek wis do ngantuk kuwi. Heeh. Urung to? Rasan-rasan kok keturun. Lagi mikir sing arep dirasani. Oh, ngono. Lagi mikir sing arep dirasani. Sopo? Ketok semono iku wis tau dirasani kabeh kok. Iso to? Contone sapa? Ora. Ketoke semono iki wis dirasani kabeh. Nggo cegah lek. Nggo cegah lek, yo. Mbak Orisa. Dalem. Rengu nggih, Mbak? Oh, rengu. Heeh. Wen rengu aku. Nggih, Mbak, nggih. Nggih. Nggih, sip. Waduh. Ki aku nek di nganuke rengu iso. Ngopo? Ora ngopo-ngopo jane. Turu. Ora. Tak kira ana rengu terus ngantuk terus turu. Kok kepenak tenan. Sedawa kuwi saya mejang barang Mbak aku, Mbak. Yuk, langsung yuk. Oke, yuk langsung aja. Yuk. Cara
Matur sembah nuwun nggih Mbak Risa. Jan rengu iki kareng nek rengu kepenak tenan ya. Heeh. Rengu apa tengu, Kang? Rengu wae. Trauma ro tengu aku bisa. Oke, sekarang waktunya Yaneng Tawang ngono lintang. Mau diganti ngono Yaneng Tawang ngono gading ngono ora to? Ora. Baru ya Mas itu. Malian. Lagunya? Heeh. Wah, baru. Ayo, ini aku sudah buka lirik. Ya. Jika di langit ada bintang. Ya ono nganune lho, ono apa jenenge? Terjemahane. Versi Indo. Heeh. Dados apane? Nggih, monggo. Nggih, monggo sing sinten Sin? Langsung to niki? Langsung Nggih. ora nggo suwe kok. Dari Mas Gading dulu. Piye to? Nggih. Oh. Sekarang ya aku ki ora apal ya. Heeh, gur apal. Ngarepe truk ya Gong ya. Heeh. Gur apal yen Tawang ngono lintang cahayu wis kuwi tok. Jane kuwi sing laki-laki, Mas. Heeh. Wis ora apa-apa lah.
kan kita ngatur niku. Nggih. Nggih, wis. So aku ora apal tenan nek iki. Gak apa-apa Mas Gading. Lah nggih, engko tak apalke tekan omah. Ya, berarti pertemuan selanjutnya ready apal ya? Mas? Ready aku. Oke. Santai wae. Pertemuan selanjutnya tanggal pira toh? Tanggal 31. tanggal 31 Tanggal 1. sama tanggal 1 nggih. Iya. Jangan lupa di. Pokoknya wiji digarap ya Mas. Woi, oke, biar Mbak Geter. Ngono aku sing aransemen baru kabeh. Iya po. Nggih, Pak, nggih. Iya. Iya. Truk, seneng banget kan aku seramu goro-goro seneng banget kan.